niku. Kita ngaturaken sugeng rawuh, sugeng lenggah, sugeng pepanggihan malih kaliyan paguyuban senilangan tayub ingkang badhe kalampahan. Ananging sakderepun kula matur sumangga kita tansah manjataken rasa puji syukur wonten ing ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung. Den menapa kula panjenengan tansah pinaringan slamet rahayu widodonir ing sambikala. Saengga saged angkrawi wonten ing pangti pagelaran dalu menika boten ketanpen. Kula nilaki gunging panuwun ingkang tanpa pepindha dhumateng ngarsanipun Bapak Muspika, Bapak Kapolsek dalam Bapak Koramil Kecamatan Kedungadem ingkang tuhu dahat kinurmatan. Semanten ugi kula nilaki gunging panuwun ingkang tanpa pami dhumateng ngarsanipun Bapak Lurah, Bapak Pamong Pangbating Praja sesepuh tuwin pinisepuh warga dusun Kepoh Kidul sak kukubanipun. Wabil khusus kalau ngaturaken sembah sungkem kujuk dhumateng panjenenganipun Pepunden Bojonegoro inggih menika panjenenganipun Bapak Bupati Bojonegoro Bapak Setyo Wahono ingkang tansah bagya mulya. Panungkalikan bilih agen kula jejer wonten ing mriki mboten ateges ngirangi rasa tata dukulan trapsila. Ananging tinagena dados tarangatur mawisulipun Bapak Kepala Desa Dusun Kepoh Kidul sakupanipun. Sepindah panjenenganipun Bapak Lurah ngaturaken pambagya wilujeng dhumateng rawuhipun para tamu para undangan darep kadang sutresna sekalian. Mbok bilih sareng panjenengan menika wonten papan panggenan saha dedhaharan ingkang kirang nuju prana dhumateng penggalihipun para tamu undangan. Panjenenganipun Pak Lurah nyuwun pangapunten ingkang sakadhanganipun para rawuh. Pendene sarawuh panjenengan mika. Ugi kapure hayek sene menpeng dados niat hajatipun Bapak Kepala Desa Sakmargo. Wondene hajatipun engkos pindah menika ngaturaken rasa sujud syukur wonten ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung. Wondene ingkang angka kalih menika sedekah bumi dusun Kepoh Kidul ing Pangajap. Mugi-mugi sasampunipun dipun sumrepi bumi Kepoh Kidul dadosa bumi kang gemah ripah loh jinawi tata titi tentrem subur kang sarwa tinandut. Para rawuh kakung swaputri ingkang setuju dinurmatan. Wondene sarawuh panjenengan dalu menika dipunhibur dening seni kerawitan Marga Laras ingkang mijil saking Laladan Banjar Gondang Bluluk Lamongan ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Raka Mas Bagus Haji Ratno. Kanthi pangedhangipun Raka Mas Bagus Haji Jairin dalah Sang Wiraswara panjenenganipun Dimas Bagus Sukri. Pundene waranggana menika wonten sekawan cacahipun. Menika waranggana pilihan ayune lengit-lengit lerkadya widodari kang ejawantah. Sedaya waranggana menika tasih wonten ing bangku pamulangan. Tercatat maha siswi ternama di Indonesia. Ongkos pindah ingkang manggen sisih kenen piyambak. Kono kidul. Kidul piyambak menika saking Universitas UGM semester 6 ingkang sesirih Mas Ayu Waryati. Wondene ingkang angka kalih menika ugi saking Universitas Indonesia ingkang sesirih Mas Ayu Husnul Khotimah. Wondene ingkang angka 3 menika tasih SMA
Menika ingkang sestrene Mas Ayu Tuti Sri Susuki Hondawati. Wondene ingkang kos kawan menika tasih SMP. Ingkang sestrene Mas Ayu Ariyati. Wondene ingkang dapur pramugari dalem menika wonten kalih cacahipun. Monggo swindah kadang kala piyantunipun gagah pideksa brengose ndlamprang lir kadya bintang film Rano Karno. Menika ingkang sesilih Raka Mas Bagus Wahab. Wondene kawula nami kula pun Gento saking Kunci Kecamatan Dander Kabupaten Bojonegoro. Wondene pagelaran rangtayub dalem menika sineng kuyung sonsitep kanggo mlegar lir kadya gluduk mangsa kesanga ingkang katelah Heri Wijaya mijil saking Sayun Ngimbang Lamongan. Wondene syuting kasta dening kru Salma video syuting ingkang mijil saking Laladan Kedung Adem. Pramila sampun titiwan Sin Pulaksana kawula sagutra ingkang badhe atur sekar Kang Rino C Gongso sinari kridaning Astagfir Pratangga. Monggo kita tansah ndherekaken pesan sedalu natas nuwun kawula nuwun matur nuwun. Bupati Derek Serampat Warihati jroning suka ya Mas ya Mas sendan pratengga ayuning wanita sing saka apa saka les kelawan motor